Ya, Dik. Mangan. Ndak mau loh, seorang yang mati kan. Iya dah, makanya kayak sini rada hal ini ya lucu ya. Kata kilo kan di wara-wara toh. Ganti noklik mangan. Ganti neh kowe mangan. Ganti neh sapa ping pira? Gak mangan, aku mangan. Terus? Dan mangan aku ning ngono. Pakai isin aku. Lagi lah gerabal nih kada. Gerabal nih kada kada. Kada malah gerabal nih kada. Kon mangan. Kok iso? Oh lah kon mangan agak budak-budak Dik. Ndak mangan. Kok iso? Wis dikongkon ping 5 lho gak ndang mangan. Kok iso? Isin tanah ki sing ngimbuhi. Sapa? Noklik. Noklik. Lah jane diimbuhno apa piye to siji? Nek gak isi ya diimbuhi. Agun bareng kok ndak mangan apa to, Gun? Kok iso isin to, Gun? Kok iso wis ditepakno makse lho bayo sak embuh. Ndak mangan. Isin, takon neh to. Mungkin rasane apa ndang ngomong terus ning aku lho. Nyapa to? Kok iso? Kok iso? Foto sing ngeplok dadi Ndang. Cara aku wong deloke teke dari dua sisi yang berbeda ya to. Ndang mangan to? Dadi kowe nyoto. Dimasakno makse akeh lho kuwi barang kok. Ya to. Delok modele lho. Ya. Isi nih. Ya wis tak imbui. Pangan ya tapi. Tapi ora mbok pangan awas tak. Enak aku nih gadu jawab ra to. Oh, Sak. Yo gak mangan ayo to. Mangan ayo. Ayo to. Aku arep ngimbui kira bareng kok. Kon mangane kok. Ini bos ki. Mangan. Ya udah mangan kabeh lho sih. Kon ngimbui stok-stoke. Mangan. Mangan rawon ki gaenane makse lho. Mak tani ngoten lu, Mak. Tak gawane, Mak. Njaluk tulung, Mak. Saiti-saiti regane. Ya rawon kena dienggo ngelangi lho, diomongi kok. Kok ngene lho. Wis kabeh ya. Ya wis. Titik ae segone. Aman besar. Telu. Ora kurang tak. Ini bos. Wah, kasih wong. Ora ndambah budana ta telu siji. Kok nek daging iki jek masak piro ngono lho nek wis ngono. Ken ngomong. Bro. Korban. Lah iya iku tapi kan Engko tak juduli mangano lak gak isin ngono, judulane ngono. Nah. Ndang, kok ngladeni telu loro kok sok sairah barang kok. Aku mangan lho. Sik oh, ngladeni telu ki lho. Ngerti kok ngaron. Ya iya. Bro. Nek gane YouTube di. Ki, koyo Pak Lurah iki. Pak Lurah, tantang. Ya engko ben diterno. Ya Pak Lurah ben diterno ki gane YouTube ki tak wehno sik. Bos. Amit. Septo nek di septo. Di tep. Lah aku. Aku wehno Pak aku ya. Iya. Ben double-double olehku. Nya Pak Dik, ki piye Pak Dik? Gone cacah ki piye? Lah kok piye? Iki. Ki ngene cacah, selikur e. Ki langsung didono stok-stok ngono ya, ning sing ning kene. Kok wis kok Arep papat-papat to. ya kan sampean loro to karo Bima. Ki pasrahe Mbak Yul ki cah YouTube selikur tapi ki kabeh. Ki Pak Didik karo. Oke, terima kasih Pak. Terima kasih banyak. Iki lho mangane kan ngimbui lho jeledong lho. Ya, ki ribut ya. Sak kowe njukuk dhewe ya. Lah piye? Aja njaluk aku. Ki bagiane ya, teman-teman saya. Ki sing kon gawakne sapa neh? Sapa nang tak terner bukan. Ki Anggun, ki kowe. Terus ki selikur kok kabeh. Ijol apa piye? Niki kowe njukuk sitok pin.
Ya, C. C. Nah. Makasih ya. Ya. Terus disapai dong. Belum. Siapa tak terus karang dulu. Wis kabeh kan selikur lho, kalong iki lho, kalong cacah iki tok. Liyane gung diterno. Lho sing wis kuwi anunan. Listen. Kowe anggun. Berarti ki sapa ae? Maksudnya sing kurane sapa tak terus karang. Titi. Terus. Sopi. Iki berapa totale? Iki selikur sik. Selikur siji lho. Kowe nyanyi nggone Darpong karo sapa nih? Heeh. Pin we nggawa loro pin karo tomblok. Kok iso mergawa sitok urip dhewe ngene piye to kangane ora dipikir ngono. Iya to, blok ayo. Heeh. Berarti we pira we? C, 3. Ya. Kurang berapa? Koret, Andi, betul enggak? Heeh. Sapa neh lali aku. Lali. Lah Tigor ning piye carane? Kowe ya, Tigor engko kowe nobuke gembeng nggone gembeng. Ki sik tak pira ki sik tak hitung. Ki Tigor, gembeng, terus sapa neh? Sopi. Titi. Terus apa neh? Pi wis no. Bayu. Terus apa neh ya? YouTuber tak. Si papat iki. Mbah. Makse yo ora, makse wis ning kene kok. Iki ki nggo cacah tok. Banyak iki. Kabeh berarti 9 nggon ki jek. Sapa ae? Jek keturah papat mbah sapa kono. Aku gak apal e. Inilah, jangan tak ora tak pikire. Kayak penting Tigor karo gembeng kok diwehno mbokane ngono ae. Sapa nek iki? Depi wis ning kene. Aku barang kan wis ning kene wis gak usah diitung. Sing gak ini. Tentu. Guru e. Lah aku karo guru. Hajian. Aku CS ku iso lali ya. Padha pengungi tak gawakno ya ngene guru. Iya, Ya. Ngene lento. Ya kowe kok. Maksudnya gak dileh kono, kok tak gawane kok sok ngono lho, kok sok lali aku karo gurusane. Siapa neh? Ya wis to, kene yo karek kuwi to. Jeneng ronan tanpa PI jare Bang. Jenengan yo. Pengen pernah rono ya. Sampeyan go rambanan Lah iki pasang ning ndi to? Kok gawe gleng lho. ning katok. Ning katok, tak kira ning ronan. Dalane terah ngono ge. Iya dalanane. Mobil guys. Wis di omongane wis ngono. Ndak mangan aku wis mangan. Akel awah ati yo wis yo. Capluk limosin, sapi limosin teman-teman. Ngono bos ya. Bloke mangan ora gak isin jere Pak Didik ngono. Masa mangan gak isin. Lah mangan kok isin. Karo mangan isi yo isin dhewe. yo ora kok. Jupuke jere cacah sing isin. Nek imbu iki akeh, Pak. Mereka akeh wong ning kono samarin. Amar wong anu ya. Gak penak. Yo Wis wis arep bro. sikile malah. Aku malah rego sikil sitoke ngomong nopo ya. Aku kiwa sitoke pin. Ya lah. Lah pengen diplatu makse. Ya ora digepo-opo ki gedak aku tok ngono, Pak. Iban nek diplatu makse ya disalahna aku. Ora dikai. Heh. Ora dikai. Diwehi yo gelem to sikil sitoke kok. Rumah tamu sesasi luweh to golek lawuh. Sikile sak mene apa kok ngisor mene? Kita wadi. Tempong sitok kiwo. Oh, tempong. Iki gak sikil tempong jenenge. Kowe nak sak keluargamu sok 2 wulan ya. Buget chicken. Ora dikecik kan gelawuh bedina wis blenger wis. Chicken ora digawe chicken. Gak enak. Karena Ulat. Ulet tiwas. Ping kula wis dicokot unte bendal. Kok sandal ngono kae. Kok iya lah godhog kok. Digodhog ya ora kelet to, chicken iki gak oleh digodhog. Gak belum kelet. Prilik-prilik ku lho jare potong jare. Oh, alah iya banyu itu rene banyu keran ya. Wis tak ngladeni iki, Bro. Tak ngladeni. Loh, congot. Nah, gadi ladeni congote duwowo. Monggo, Mas. Ya iso apa ae, ndang kok
Kok iso aku oleh langsung membutuhkan. yo oleh nggon Nah ya aturane ya. kan wis diturah papat to wi kok iso penting cah-cah wis lengkap ya wis kok kok isi balik ini kawan barang ngene iki sapa iki kok iso balik ini terus dukawan barang delok kok wis putih dah kering dia kering Isi sampai kerasmu. sepil sik kering rene to kering di sepil sik kok daging kok abang-abang dhewe lah sepil kering kok iso abang dhewe to kering kancane lah nek putih kering Gonmu ya disepil loh ya. Masa lulur. gonaken mlebu sak Besak. Oh iya, ada musak. Enggak kresek dia, Bib. Kata telung sasi lho. ora ya kok tarati jatah 3 sasi ngono bos ya wis bro ngono ya bro terima kasih ya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.